Kala wau panjenengan dawuh bilih kembar mayang dipun asta rikala midodareni. Nah, teng adat padusunan menika temu menika mbeta kembar mayang tasih. Napa kembar mayang menika pas midodareni dipun simpen lajeng pas wancinipun temu menika dipun dalaken napa dos pundi? Menika badhe nyuwun pirsa. Nggih, matur suwun Bapak. Nggih. Sampun cetha nggih? Oh nggih, sampun nggih. Betul kula jawab nggih. Ngono ku mesti karo ngantuk kok mesti. Nggih. Ngaten. Kembar mayang menika panyuwunanipun panganten putri. Yektosipun menika nulat bektinipun putra dumateng tiyang sepuh utaminipun dumateng Kanjeng Ibu ingkang dadya papaning Yogabrata lawasing Sang Candra Dasari. Pirsa ingkang kula kajengaken. Boten. Minangka papane Yogabrata nggone le mertapa lawase Sang Candra. Candra napa? Wulan, Sang wulan Dasari. Ari napa? Dina. Sang wulan 10 dina. Kok kanthi ngaya men le ngendika iku ndak iya wong tuaku njlomprongke aku. Wonten tiyang sepuh ingkang njlomprongke? Wonten nggih? Betul wonten nggih. Nah, sak salah-salahe mesti tujuane apik. Ngaten nggih nika. Pramila wekdal tantingan menika wonten bebana. Nggih, Bapak kula purun dipun dhawuhaken kalian Mas Joko. Nanging perlu dipun yasakaken kembar mayang sepasang. Dados kembar mayang yang sakral menika ingkang kembar mayangipun putri. Ingkang sedalu dipun sengker wonten kamaripun panganten. Anggihipun nyeker kemawon mboten namung mantenipun nggih. Ora entuk kanginan niku lho nggih. Niku ngantos sepasar, ora entuk metu-metu. Lah nek saiki ora entuk metu-metu dipecat. Wong kesempatan sakong pabrike niku tanggal 3 kudune wis kerja. Sepasar iku kurang 2 dina. Nek ngebotin niku ndak napa nika? Nah, dipecat utawa perlu rembakan. Ngaten nggih, dados nika dalu menika dipun damelaken. Malam pasian menika. Ginanipun kangge menapa? Kangge nenggani manten rikala dipun tuturi kalian pengarih-arih ngantos dumugi panggih. Panggih menika pawiwahan, watesipun pawiwahan. Nggih. Tanda bukti resmi manut adat. Ampun agama lho, nek agama nggih kedah ingkang resmi menika menapa menika? Nggih, akad nikah menika saterima nikahnya dengan mas kawin tersebut tunai. Tunai ngoten niku kalih klangak mboten pareng. Tun pepacare mau jenenge Haryatun. Saya terima tun. Mboten pareng, kedah ora entuk ambekan sak napas. Nah, sing ditakoni sah niku sinten? Saksine. Sing bengok-bengok sing kono. Bagaimana saksi? Sah. Saksi napa niku? Wong loro nek durung terima jenengan kalah. Sekedap. Le ngendika tune kurang cepet. Astagfirullahaladzim. Aku jeling kalau di Haryatun. Ngoten nggih. Mboten pareng menika mboten pareng. Ngaten nggih. Mila sak samunipun mangke badhe panggih wis rampung gawene midodarene wis miber malih diuntampke kembar mayang menika dipun bucal dipun larung. Nah, kersanipun wong dik ben niku dekorasi niku nggih minim kok. Dekorasi niku minim rumiyin niku. Supados mangke kembar mayang putri ingkang dipun bucal mboten suwung dijoli karo kembar mayang kakung. Mila ing salebeting tata cara panggih menika wonten liru kembar mayang. Angger bar temu sehingga kembar mayang maju, kene maju dijolke. Kula ngertos kok menika kembar mayang kok dipun liru sakderengipun panggih mboten menapa-menapa. Uger saklebeting panggih menika nenggani ditunggoni. Nggih, ditunggoni karo niku wau.
Nah, teges napa nika? Napa nika? Saluran batin antawisipun anak kali tiyang sepuh menika tetep anggenipun dipun panggihaken menika boten namung pados pasangan pribadi sak saged-saged iso ditampa kalian karepe wong tuwa. Wis gomak ora usah melu-melu, aku kadung cinta kok boten pareng kedah dipun rembug yang saestu. Nah, filosofine ngoten nggih. Ya, sak samenipun panggih rampung penganten dipun sindur minggah kembar mayang nembe dipun larung. Janipun ingkang dipun larung menika kembar mayang putri. Ingkang kakung menika dipun isen-isen napa nika? Sing dikotong nika sing kotong disalehke malih. Awit siaga badhe panggih menika saking kamar penganten, saking Tilamsari, Tepas Wangi. Nggih. Menika medalipun penganten putri dipun dherekaken mawi kembar mayang kala wau dikawal. Ngono ku perasaane nggone ngeboti pangandikanipun tiyang sepuhipun. Ngaten nggih nika. Lajeng dipun seleh ngriku mangkin ampun nonton tata cara. Nek napa menika? Ijab kabul kemawon kok sampun dipun ijolke mboten menapa-menapa uger mangke bocalipun menika sak sampunipun panggih. Ngono ku nek ning desa nggih ditetepi tenan ngoten niku. Mongko niku jare nggih adat. Kira-kira niku malah dados inti niku. Iku mau piye wong durung ijab kok malah diuncal lagi. Wah, nek sok ana apa-apa. Oh, mongko sing ora inti dadi inti. Nah timbang ngoten Dek. Wong nika nggih napa nika hamimbui pepasrening swasana. Tur nggih tasih napa nika? Tasih klebet wonten etika estetika dipun ururi wonten lepatipun. Emut dateng gending kebo giro. Kebo giro. Nah arep nampa tamu wae cawis macak dhisik. Omah ya diresiki didekorasi. Mosok dikekno kembar mayang urung ana kanggone kok wis dibuang. Kinten-kinten dos pundi logikane teng mriku nggih. Ning filosofinipun nggih menika. Iku napa niku gegambaran kok cara saiki iso diwaca ngoten wiane wong tuane. Tenan lho Le tak sekseni ya Le. Rukun yo Le, aja elek. Tiyang riyen niku napa Nak? Nak jenengan elek niku napa niku? Mboten rukun nggih, purian nggih. Nggih Pak Ngadiman nggih. Jenengan nate elek, Pak. Nggih, nate elek panjenengan. Wah, mboten. Nggih. Ngaten nggih, nika. Lah mbucalipun rumiyin nika nggih, nek ora ning punden ya ning Kali Gedhe, ya ning makom utawa ning segara, nglarung ngoten niku. Nah, reh ning wonten pitutur caturwida, ngono ku ya wong Jawa ya gelem ngalah. Nek ning nggone prapatan saiki rame kok. Kodak malah nimbulke kacilakan. Buang ning kali, wong kali iku nek wong buang sampah ora entuk kok. Ganggu prokasih. Napa nika? Prokasih. Napa? Ya nggih, program kali bersih. Buang ning segara sami kemawon mboten pareng. Nah, sing paling aman iso siji gawe lur gawe buang ning dhuwur omahe dhewe. Ngaten dipun bucal wonten nginggilipun piyambak. Nek ana wong kesasar gurung sum Sherlock, omahe Pak Ngadiman iki ndi? Hah, iku tek ya ana kembar mayange. Nah, ngaten nggih. Nika. Ngoten mawon sing kleru kok, Pak. Jejere Pak Ngadiman ana digawe. Ngono ku bojone dijiwit, aja enakno sik, Dik. Engko nek ya nek iki Pak Ngadiman iki. Nek ora, aja lebokno kotak dhisik. Ngaten nika. Ngaten nggih, nika pirsa sabet nampi nggih. Kapan lek ngedalke? Wiwit sore disengker, esuk dienggo nyekseni temunipun penganten. Lho ngaten nika nggih. Lho ora ditunggoni kembar mayang ndak entuk ah. Iku atine niku bekti kalih tiyang sepuhipun kok. Sakanakan nggih napa nika? Napa nika? Mboten wantun sulaya. Mantene kakung nggih manut. Niku napa dalu sampun dipun pejang?
Catur Weda. Catur Weda. Catur papat, Weda niki nggih pitutur. Nggih, nika nggih. Sinten ingkang wonten malih? Wah, niki nek sing ngacung akeh kula niki mun saged nggagapi, saged curiga niki. Jubriya nek diakeh-akeh nangko ben prakteke karek sithik aku ora uman. Monggo wonten malih? Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pirsa dhumateng Rama Dwija. Babagan kembar mayang menika ingkang dipun damel kan saking janur. Teng mriku wonten daun beringin. Menika werdinipun punapa? Janur kalian ron ringin. Namung mekaten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jadi pun menika garapanipun Rama Pras. Bebre panjenengan mboten mlebet ya. Ngaten-ngaten menika mboten sajen, mboten sirik. Ning jaman ndek mben niku dereng wonten tulisan. Sadurunge Pak D sinten niku? Haji Soko. Niku nek ijul-ijulan urusum dhuwit mawon nggih saged kok blonjo niku ijul-ijulan. Aku duwe wedhus gedhi sik kepengin nyembelih pitik kok. Saiki pitikku sing loro, lha aku ndak rugi tak imbehi waloh. Namanipun nika jaman barter. Tulisan nggih sami kemawon, nyuwun donga nggih ngaten sami kemawon. Nggih. Nek ana nganten kok ana ringine, kira-kira niku filosofine napa nika? Ringin niku gambaranipun wit sing pripun niku? Wah, saged dados ayam. Ora ringin tok, ana godhong pandan. Ben tansah bisa njaga arum ming keluwarga. Nggih, menika nggih. Arum ming keluarga nika nggih mboten namung napa nika? Ingkang kasat kemawon, ingkang baget malah wonten salebeting batos. Ora nggondo napa nika? Lumantar Gurana nanging napa lumantar Budi Pakarti menika. Menika ringin. Nek ana pupak kok nika ana napa ireng putih ngoten nek meneh dipun jlentrehaken wonten bukunipun adat tata cara mangke dipun bikak malih nggih. Nggih. Nah, putih karo ireng iku dak wong sing mboten pituture ora entuk dadi wong sing abu-abu. Berkepala dua. Nah iya ya ya nek ora ya ora. Nah, ngoten nggih. Nika godhong apa-apa, godhong alang-alang ya. Priyantun rumiyin menawi napa nika mirsani ngaten nika ning pojok kono. Ngoten niku pun muni, mriki pun muni dhewe. Ya Gusti, putuku ben ora entuk alangan apa-apa. Amin. Dadi bocah sing jujur nek iya nek ora. Ngarep lawang ana tulisan apa nek putih ireng. Ampun disaduk ngoten niki ndak apa ngene iki. Nggih, awit nate wonten kedadosan nika. Mbah guyon mbah ora niki kanca kula piyambak nika. Wonten Bali. Bali ini kan wonten kapal, perapatan, wit gedhe, mesti ana pincuke ana niku. Lho ngoten niku disaduki. Niki lek kancane Pak Solikul, iki ndak apa ngene iki. Alah, ngoten. Kondur kancane do sare angler, sikile senut-senut, andak aku iki asam urat. Nggih, nika. Nek cara Pak Solikul nggih digodho ki mau kecorok sate babi menawa. Alah, ora. Nyatanipun ngantos pinten niku? Sepasar dina mboten mari, malah gedhi, sepatu mboten cukup. Diobatke ora kacek, nek asam urat itu diobatke biasanya nggih mari wong waras wiris. Nah, alternatif didukun-dukunke. Ngakune kalih kula, anu Mas, kecekel iku malah dukun iku dicekel ngendikane. Kecekel iku malah ning kono nggone wedusan. Nah, dukune mbok sapa niku? Lah kon njaluk ngapura. Lah carane piye? Ora tak takonen njaluk ngapura iku mara napa mboten. Nyatane yo mari kok piye iku? Ha iya. Ngono iku sing ngampuh iku sajene apa pemangku adat sing lara atine. Bocah kae. Nah, ngaten napa pripun? Ngaten nggih. Mboten utawi saking mandine napa nika
kapitayan hingga ngaten menika malah ngiyataken kapitayan priyantun bali. Mila saking menika nek ora seneng wong sing Jawa iku kon meneng. Meneng wae. Ora usah alok-alok. Meneng. Nek ora trima ya dirampungno ngangge cara nika nggih hamemayu hayuning sasama, suasana sing kondusif. Nggih, nika. Nek ora trima, nek trima ya semeneng. Kowe ku diwadani are ndok ning petarangan sing jipuk kowe lek. Alah ben kono dipoyoke nggo ora krowak dak wis. Engko dak roh dhewe ya. Wong belah nggawa damar kok. Apa iku? Gusti Allah ora samar. Oh, ngoten niku. Ngoten niku dak mboten gathuk niku. Mau diarani nyolong ndok kok tambane kok wong belah nggawa damar. Ngoten nggih. Ora let suwe nggih wonten sing gendahke, ana sing kecekel. Oh, menika nggih menawi menika sampun dados kapitadosan kang resik wis ben mau dielek-elek menungso wae kok. Sing ngerti dak Gusti Allah. Niku napa? Wong belah nggawa damar. Wong belah niku napa? Pirsa. Lho, belah tak mencel-mencel. Nek cara wong gabus tidak ya Allah. Wong belah niku tiyang nelayan sing menyang ning segara. Menyang. Bapake endi yo? Bapake menyang iki dak usah wong belah. Niku istilah. Mila menawi panjenengan wonten tembung ingkang ketingalipun aneh, boten perlu dipun damel pradungdi. Nggih. Wong barang nek ning nggone bluro dadi bering kok. Barang. Alah kaya ngono bering ora entuk. Sing ngarep njongok, sing guru ora ketok. Nek wong pati njongok niku piye malah ngene. Oh bandem watu. Njongok napa? Cara bluro iku ndodok. Kon njongok kok malah. Ya. Lah wong kene dikongkon njongok. Ya malah jengongok ngene. Sing guru ora ketok. Disengeni nggih namung pikantuk pradongdi. Monggo ingkang wonten gayutanipun kalian adat menika kula rampung akarumin. Monggo.